Oh, pengen boleh layangan, Lek? Wow, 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 bandule apa bandule? Gila, bintang. Lah, syuting-syuting. Bayu, biu, biu, biu. Jangan kiri dompeng iki ya. Kiri dompeng iki. Masalah. Iki layangan apa iki? Kok enek lambange PSSP iki apa maksudnya iki? Partai sisik-sisik pring. Opo kok? Setting saiki to iki? Oke wes, OTW budalkan mari nih guys. Sendarane wes disetting Mikai. Delok gambare layane penasaran no. Barong prejeng. Jos wes, ayo OTW budal. Bentekan. Iki media tok. Kurang kaku iki sendarene akhire di kapel pring sementara. Ukuran piro iki, Mas? 4 meter. 4 meter. Mantep iki kan. Iki jenenge Kare. Bocok. Jal. Iki asine penak gawe anu. Lha iki sendaran pita, ngukuk. Ngukuk. Tapi layangan model ngono iki ngukuk lucu wae ya. Tambahi mentelung neng paling kene kok sing jeklek. Kalau iki wis ngomong ini. Mateni Mas Jo. Masuk. Masuk. Kalem jajal kalem. Srut srut. Get tapi. Get no. Get no. Muni wes, budal wes. Budal. Ya anak sapa yang ini modele? Modele botik modele. Aduh. Oke, lur, iki apa ini diumpul nih barong prajangi. Bisa dicencang, Mas. Cencang, Mas. Aduh, aduh. Ngobrol mah. Batuan wi. Jos suarane. Oke, aku tak ngeram dik kidul ya. Senar nomor piro ya, Mas? Iki nomor 10.000, Mas. 10.000. Oke, bisa tak ning kidul ya. Maju, maju. Maju, Lis.
Ayo. Ada penek. Jangan cuma hidup. Derbas, angkat sidik angin ini. Hah? Piye? Kok ora goyang layangane? Masa orang suruh? Sik dibenane jerene. Oh. Piye? Benane ta? Benane. Dokne ne. Yo entar dokne. Nyapo iki coba geng ta? Patung. Piye piye kurang piye. Cepet pisane ban iki. Sekenine. Nyapa kakan bandel apa kurang bandel ngono? Kurang anu Mas. Kurang seken. Enggak kok sedot, gak duwe sedot mau yo. Alah. Guys, teman-teman, kita penarikan yang kedua kali. Aku nyegana kidul. Oh, sekelum solang lo. Thank you.
anteng meneh, angin banter anteng. Setting kedua iki. Darane yo gembluduk-gembluduk yo. Anginnya apa nih drembes ngono. Darane welek suarane yo. Ah ini apa ini anu? Penenta. Untuk debil. Oh, kayak udah deh. Oke deh.